Oke. Ayo. Yo ora apa-apa, jenenge rezeki sing sing ngatur. Ngono kok iso. Engke urung teko gol kok terusne ora. Nek ora iki tak terusne dhewe. Lah piye kok?
maju. Bukan kentangnya yang maju. Sempet jaya pada masanya kayaknya. Ayo digongkleng yuk. Thank you.
ngono aku sing manik, manik lho kowe. Lha kok ada bos iki piye kok kuri iki tok lho, bos. Eh. Lagi kok hitung-hitung duitnya apa kok duit? Oh iya, 20 buat adik, 20 buat mama. Iya. Rambut dimolas. Sawe. Wong wedok ora kok pitungan ora kabeh-kabeh sing masakan wong wedok. Lah iki cara diselamene kene iki melu-melu bae kok lu mang. Tapi yang ini iki traya generasine dhewe, wis dhewe. Nah, tepuk tangan masuk kelas pinten, Dek? Singo. Ora muni apa-apa. Kelas 1 SD wis belajar jatil. Iya, lah sesuk nek tapi nek cendingan ya rada mudun, mosok ning boyok ngene iki. Heh. Kowe ojo kok critane wadiku. Ayo. Ya ora apa-apa jenenge rezeki wis ana sing ngatur.
besok. Eh, ini orang tak konggol lho, kok terus nih orang. Nah, orang ini tak terus nih diri. Lebih ya kok. Oh, itu kan ada duit abang loro itu kan.
foto aku kira lho. Serangnya kamu blok. Masa revit. Yeah.